Lah. Oke, sing dipuluk kono. Lah, iki sing pangan anuke. Pangan akeh dhewe iki, Pak Eko iki. Oh, jane to. Lho, beh, manune jan cocok gak sik ngene, Pak. Coba ya. Ini sambel e, beh. Iki mase jan. Barongane, barongane di barongane. Barongane proses piye? Karena proses barongane. Pak Boyo, Bro. Barongyo. Pak Ulo ya. Beh. Iya. Ini gandeng dhewe ya. Iki wong Semarang, guys. Kali ini banjir ora? Iya, Pak, Pak, Pak Eko iki. Pak Eko sing akeh, Pak Eko. Beroso. Iki menune, guys. Disote iki. Mantap iki. Sambele. Beh, sambele yang mantap iki. Ayo makan bareng ya, guys. Iki Mas Eko Tulung Agung kayak nganu Banten. Iki Mas Sis. Mas Sis. Panyimit. Ayo Mas. Monggo, Madiang. Pak Eko, ngake Pak Eko aja isin gayamu kowe. Ini rene oi. Rene. Piye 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 piye. Sik aku ada unsur yang melaku-melaku. Di nang, timplok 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 timplok. Cara pandel piye cara pandel. Pajar. Orang yang tidak tahu. Tanya pada yang orang tahu. Nah, tak timplok. Ada galak-galak nang mulanya. Ampeh, mantap. Wes. Dah, bawa menu ae. Mantap ya, guys. Ayam betul. Halo, jangan deh. Cara pandel ini menurut penelitian. Ayam. Ayam. Jangan. The core of the core. Gosek, guys. Sing akeh gue. Ya, blendok iki. Mas, guys. Guys, kondangan, guys. Mau jane. Aduh, terus. Wah, umum ya. Jo. Sambel guys. Lawu kuwi mek sambel tok, lawu sambel tok iki lawu kuwi. Ane wong kani. Pedes semua sambel iki. Barongane wis disikat kok, guys. Apa golek barongan, guys? Barongan iki. Napa jenengan barong? Oh, Pak Komaris. Barongan. Mangga, guys. Aku mau barongan. Ayo, jangan lu ngatus. Ora mangan wis bar mangan. Jaman kesoteng misal kowe. Ora lah. Aku tak urup aku. Wah, kemri iki. Padahal panas sing ngomong iki. Ora enak yo. Kuli wae. Heeh, ngene lho. Ngene lho. Ora ngene lho. Wis lho ngene larang-larang. Dan kok ambare. Ya ora umum gas iki, iki mau pergi main di mari komen cekok di kolom komentar kita di gunakan contoh kan contoh kan kan gue di warki ayo di warki umpung ning Taiwan turunan guys dimakan bersama ini pak iki wae guys iki wae ngerti kon mi eh di warki lah warung warung do aduh ngene ren warung warung do ya iki belum transi ya ini warung Indo tutup karo polisi yo enek karo kene Indo Jaya. Ini ning Welong kono sing biyen rame saiki ora oleh karo kene. Lah welong toyen karena sari yo. Ke geger men tutup kok. Cerita-cerita. Gimana? Teh, iwake masuk ora? Masuk Pak Eko. Pak Eko ning ndimu. Enggak ngerti Pak Eko. Oh iya. Enggak ngerti Pak Eko. Weh. Banyak banget sak wene itu. Banyak banget dulu ya. Ini jangan. Jangan apa? Pak Komaris sampai dia kenal sendiri sama ya? Sama. Sama Rida. Pak Badan. Perkenalan diri cewek sesuai sendiri sama. Sama siapa? Tanduk Mas. Tanduk Mas ibu. Gue panas. Oh iya. Itu yang penting lanjut.
Maruf. Yo. Maruf ning kene. Mangan sing akeh ben lemu. Cak gua ngono iki. Iki lha kurang dintane. Besok arek pancenge. Ya, wae dintekne mambu, Man. Dintekne opo pitik mati yo. Badan terbang. Kayak tukang gorenge ning mburi kae isik. Eh, penting ngono apa kok? Penting tukang masak. Kokine ya? Kokine. Wong piro kowe, Pak? Wong 17, Jos. Oke. Tukang gorenge kae. Halo. Isik. Apa yang gelo orang enak lo? Ah, youtuber. Oh, YouTube dong. Hai, YouTube. Aku ora tampu iki kok. Eh, pedes tenan, guys. Wah. Pedes ora wae. Kiai Medjun bilali wae. Wae urip, guys. Enggak tampil dong. Lah, kan pedes semangat masak minggu kok. Iya. Dicecer itu dong. Kok viral ya. Nah, iki panggawang kuwi kok. Wedes ae. Kali-kali to apa isine. Ya datur ndasu. Ya panas. Pedes iki. Ora masak. Hah? Udah barusan makan aku. Loh, malah kok nyoting dia. Jadi iki sambel bahasa ora pedes. Loh, pedes ora. Iki ora pedes sing panas iki. Tegone panas. Loh, mbok Pak kemarin mbok pira tak tambah gegemna. Wah, keren ya. Mbakane nek kebesan. Apa yang kue ini, Pak? Kan tak ulet waras warasin aku, Des. Hah? Kan tak ulet waras warasin aku, Pak. Ini gak turu. Kuban. Nah, aku melok. Bukan terlalu, Kuban. Kuban gak tolong. Kapan? Sore enak. Ini kita liburan. Ini gotan dinner. Hah? Nenek, lono. Tapi orang bisa, tapi. Semuanya aku lah, itu. Semuanya bareng. Ya, maksudnya satu menit. Enggak, Mas, libur tetang dino kue ini, lono. Yo Rone yo libur patang dino. Oh, mar bakaran. Dalam ini. Dalam ini kemuli. Dan pengembang mau kemuli. Dan dia mau kemuli. Terus ya, kok jar orang buka ndepro gitu. Pak. Kok jar ndepro itu. Di mata ini YouTube gale main ndepro. Pernah ya? Iki mau. Tenang kalau nyatu. Nambah lagi, guys. Wah, iki wis ping 3 iki. Kayak salamu, apa ibu ping 3 kayak salamu pantoran. Porangen. Porangen ya lara jero jero sapi. Sing sita kepedesan kae wangune. Kok peringatan sampeyan kok. Ya kok peringatan sampeyan. Panas campur ngono pedes. Lah kok mrene ya dirungkat. Pedes sampe lida. Ini panas kok. Ya kok panas sih sing gatel sira. Nambah. Jumuk kan gak loro cah temut ngono lho. Yo. Besok mandi. Entek ne. Tenang ae. Lah ngono lho. Entek ne guys, entek ne sampe rantai kan. Ora usah jawab rantai iki. Rantai ne pitike mati, ngono. Besok mancing neh. Saiki piye panas kaya? Kipasi lah. Kok panas. Kok payungan yen panas.
Jar. Kok swimmen? Sekali-kali mlebu YouTube. Gratis pisan. Sopo ngerti engko tenar terus dadi artis? Pajar. Intinya ente. Intinya ente. Menurut penelitian. Aduh, asal usulnya ikan tuh gimana ya? Berguling hitam putih. Sambil juga nggak mau lewat kurang entar kan saya enggak cabut lek. Ayo saiki sing kondang cah, kuwi lho, cilik-cilik telu. Ngapa kuwi lho? Anu guys, ombe dokumen. Aku tak engko guys. Wah, iki ra jam bathok iki. Cilik ora jam bathok iki YouTube. Iki luwe apa adah-adah iki? Ya mumpung sambel terus ya. Oh iya ning apa njajal ayam eko aku? Aku ayam. Ora. Masak sore. Bukan sama sih. Leher kan? Leher kok. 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 Leher mantap banget Dev kalau makan bersama ya, ya banyak temannya ya. Pirang jam imu masaknya. Manyus. Telepon anak ya. Ceblok. Ceblok guys lah ya. Merutuk. Wah, umum udun. Mau lomba mangan ya. Mau gua tuh. Langsung. Dek nanu sore. Nyuro. Santen ya wis sing duwe-duwe sih. Wis bareng kok duwe iki. Sampai ngopah. Nek wae aku jawab menang di. Ayo, iki wong telu ya. Wis kalah aku, bareng. Sabubat. Ini patah kemarin jadi. Promosi nggak? Pak Budi, aku masih tak ya. Enggak. Musir jambu kloto, Zay. Iya, Jess. Bayawan lagi musir jambu kloto, ini ya apa ya? Ya apa, Jess? Mana jambu kloto? Kena usus buntu. Jambu boleh, hampir minggu, Om Tom. Jambu kloto, Jambu awas Jess, aja mangan jambu klothok. Enggak usus buntung kok. Level 10 jarak, karena yang pedes ya panas,
Alhamdulillah, guys. Alhamdulillah, guys, sudah kenyang. Ini sisanya tinggal tulangnya, ini kepala, ini dari lehernya ya. Ini siripnya, ini sendoknya. Udah. Bye bye, udah kenyang, makasih ya. Makasih udah menolong. Bye bye. Assalamualaikum.